sing penaan karo Gusti Allah. Maknane penaan piye? Nek diceluk teko, nek ditimbali teko. Lah sing angel piye? Nek diceluk Gusti Allah piyambake ra gelem teko, malah nek diceluk liyane teko. Halo. Jenengan nek diceluk karo sawai ya teko. Misale wayahe lep ngoten nggih lep. Wayahe ngrabuk nggih ngrabuk. Waya matun nggih matun. Tapi nek diteluk Gusti Allah ning masjid jamaah nggih budal. Wi jenenge uripe angel karo Gusti Allah. Mulane ngeten. Urip niku nek pengin penaan karo Gusti Allah, awake dhewe urip niku kudu pinter bersyukur. Kuncine niku. Wong wi nek pinter bersyukur karo Gusti Allah mesti penaan. Kula terangne mumung ngaji niki santri ilmu. Ilmu syukur niki kudu diterangne ben paham. Ilmu syukur niku yang asyukru yang tadimu ala ilmin wa khalin wa amalin telu niki. Kula jenengan nek pengin pinter bersyukur telu niki ilmune syukur. Siji ilmu, loro khal, telu amal. Diitung nggih meneling nggih. Siji napa il loro hal telu ngamal siji loro telu loro telu siji telu siji loro apal nggih mon kita kaji siji-siji ben awake dhewe iki urip iki penaan karo Gusti Allah sing penak siji ilmu syukur napa ilmu ma'rifatun nikmah minal mun'im. Kula jenengan urip niku nek oleh nikmat. Nalikane oleh nikmat apa ae? Ngerti yo ilingane nggone Gusti Allah sing paring nikmat. Ketok Gusti Allah sing paring mboten ketok nikmate. Mboten ketok nikmate tok. Iku mesti penaan karo Gusti Allah. Iku mesti bersyukur. Contoh jenengan nampa duit bar panenan oleh 15 juta, munine piye? Alhamdulillah oleh duit 15 wi ketok duwe to ketok Gusti Allah. Iki masalah. Ketok mulane seneng duwe ora seneng Gusti. Nek karo penak karo duwe penak karo Gusti Allah gak penakan. Mergo ketok nikmate lali sing wae. Contoh sing sawah yombo wi ketok sawahe to ketok Gusti Allah sing paring salah. Ketok sawahe mulo seneng sawahe lali Gusti. Nek diteluk sawah budal diteluk Gusti Allah gak budal kon iso syukur angel sing dhewe wedhus. Halo enten mboten wonten iki ketok wedhus eta ketok Gusti Allah. Nek wayahe wedhus luwe ngarit budal mergo weduse kadang teluk Gusti Allah gak budal. Pertanyaane jenengan Gusti Allah karo wedhus seneng ndi? Seneng pun di Gusti Allah kalih wedhus. Seneng Gusti Allah kok ngapunten kok enteng diceluk wedhus bareng mejete kaya ala salah ning gone kandang nguni mbek bareng panggilane. Ada dua panggilan bersamaan. Gusti Allah manggil weduse. Wis sing ditugeni mejete apa kandange? Ngono kok jere seneng Gusti Allah. Paham nggih? Lho, ngeten niki nek mboten nganti ilmu napa paham awake dhewe. Mulane ngaji nuntun ora salah jenengan ngarit gak salah, tapi piye dugeni sik Gusti Allah ngasar dhisik lagi. Mergo sok enek wis kok sawah mulai setengah limo bar nukang bar nguli mulai setengah limo durung ngarit durung ngasar budal apa iki budal ngasar atau budal ngarit di wonge muni dhisik ning ngarite nggih to nggih. Nek mulane nek sing dengel piye yo ngasar dhisik ditimbali Gusti Allah lagi nggak jelas mboten. Mulane nek oleh apa ae, oleh nikmat muni yo alhamdulillah ya Allah. Tambah ya Allah meniling.